Sifate murid ingkang bagus iku limo, diamal terus kanthi iku husnudane marang guru ingkang akune kanthi iku husnudane marang guru ingkang akune. Pesantren Raudhatut Thalibin Purwanegara Banjarnegara yang akan disampaikan oleh beliau Dr. Kiai Haji Marzuki Mustamar MAG, pengasuh Pondok Pesantren Sabilur Rasyad, Gasek, Malang, Jawa Timur. Kepadanya dipersilahkan. Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam Bangsuli, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah waliyul muttaqin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-ghurril muhajjalin. Amma ba'd. Ikhwati wa akhawati, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Datang para sepuh, datang para masyayikh, datang para kiai saha punyai. Mugi-mugi sedaya kala wau tansah pinaringan sehat, panjang yuswa, hasil jihadipun kanthi sae. Langkung-langkung dateng Mbah Kiai Mujtahidi saha punyai, sedaya keluarga dalem, matta'anallah bituli hayatikum wa nafa'ana bi'ulumikum wa afadha alaina min barakatikum amin. Konco kawula Ketua PCNU Kiai Hazani, dan seluruh pengurus PCNU, Katib, Sekretaris, Wakil-wakil, Musliman Ansor Fatayat, mugi-mugi Banjarnegara semakin ijo royo-royo, semakin kuat ahlus sunnah wal jamaahipun. Amin Allahumma amin. Derek kawula saking pemerintah Kabupaten Banjarnegara dereng kenalan niku wau. Saking Kemenag barangkali rawuh, sing rawuh Kemenag Purbalingga. Saking Pak Camat, Pak Lurah, Koramil, kepolisian, mugi-mugi Banjarnegara aman barokah makmur. Para asatid, para muhafizin, para muqri'in, para mudarrisin, ugi para mukhtatimin. Aqul lakum ma'an najah wal falah wal rahmah wal barakah was sihhah wal afiyah was salamah was suhulah wa husnal aqibah. Amin Allahumma amin. Para rawuh sedaya, para jamaah wali santri, undangan sedaya, mugi-mugi panjenengan jangang manahipun, adem manahipun, padang pikiranipun, sehat jasmani rohaninipun, sakinah keluarganipun, cekap lan barokah rizkinipun. Amin Allahumma amin. Dalam langsung matur para rawuh, memastikan diri tetap ber-NU ngantos sedo. Estu-estu penting para rawuh. Mboten namung ber-NU untuk dirinya. Ikhtiarkan sekuat-kuatnya supaya ditinggal sedo niku keluarga, anak, mantu, putu nggih kedah NU. Yang kebetulan dados tokoh, upayakan bawane digesek sekedik-sekedik supados mengke mati nggih dadi NU. Mesakaken menawi ngantos mati mboten NU. Eman para rawuh. Kula model Jawa Timur, model terang-terangan. Mengapa kok harus NU dan jangan sampai mboten NU? Nomor setunggal, mangke saking asisten saged nyatet niki. Barangkali bisa jadi pertimbangan ketika membuat kebijakan atau apa-apa. Sak sumerep kula, golongan yang ngantos sakniki benar-benar menjaga sunnah Rasul niku NU. Sak lintune NU duka sengaja atau tidak, tahu atau tidak, banyak yang kurang menjaga sunnah. Dan itu hadisipun sahih. Contoh, teng Banjar, teng Malang, sampun mulai wonten imam-imam sholat langsung alhamdulillah. Boten mawi maos bismillah. Ing kamangka kita sumerep piyambak Quran bismillah nggih ditulis. Lalu hadis Bukhari nomor 9526 dipun terangaken teng mriku bilih Kanjeng Nabi maosipun Fatihah mawi maos bismillah. Millah. Ugi teng Bulughul Maram kathah. NU ngamalaken niku. Tapi sebagian konco di luar NU sampun wantun tanpa bismillah langsung alhamdulillah. Satu hadis hilang oleh orang di luar NU. Nomor kalih, Sahih Muslim juz 1 halaman 272. Sahih Bukhari nomor urut 1001. Hal qanata Rasulullah fi sholati subhi, nopo Kanjeng Nabi maos kunut ing dalem salat subuh? Sahabat Anas jawab, "Na'am ba'da ruku." Nggih. Kanjeng Nabi maos kunut setelah bangun dari ruku. Niki hadisnya Bukhari Muslim. Salat subuh teng musola Pemda pastikan imame kunut. Sing boten kunut ken dadi makmum mawon. Kathah konco di luar NU mboten kunut karena ingkar. Andai tidak kunut, teng napa mboten kunut? Mboten apal, mboten napa-napa. Wong sunnah. Kenapa tidak kunut? Kulo kelalen. Kelalen. Mboten napa-napa, tetap sunnah. Tapi yang jadi masalah, kenapa mboten kunut? Mereka jawab, kunut bid'ah. Kunut nggak ada dalilnya. Padahal hadis Bukhari Muslim. Tetaplah ber-NU supaya nggak ada satupun sunnah yang kita ingkari. Karena masuk kategori ingkar sunnah, niku bahaya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kula suwun aja ndingkluk. Lek ndingkluk dolanan HP. Mesti orang ngaji. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kecuali Pak Asisten nyatet manjen. Nomor 3. Menawi panjenengan ningali beberapa kelompok di Malang teng mriki sampun mulai wonten. Ya barang cilik tapi wong beda tak omongaken. Menawi tahiyat dari dulu Mbak Bisri Mustafa atau siapapun dalam fasolatan nggih ngeten. Mboten ngeten-ngeten. Muhammadiyah fikih jilid 3. Ugi ngeten, mboten ngeten-ngeten. Tarjih Muhammadiyah halaman 79 ugi ngeten, mboten ngeten-ngeten. NU otomatis ngeten. Tapi sakniki sampun mulai wonten kaum jenggoten kecuali yang ketua PWI. Menika tahiyatipun ngeten-ngeten. Nggih barang cilik, tapi ngoten niku kadang bingungke tiyang awam. Ing kamangka hadis Sahih Muslim juz 1 halaman 408. Wa asyara lan juding sapa Nabi. Bi asbuhi kelawan drijine Nabi. Allati rupane driji. Yali tali kang nyandingi apa driji. Al-ibham nyandingi jempolan. Nabi njuding kelawan driji sandinge jempolan. Berarti telunjuk. Ilal kiblah ke arah kiblat. Asyhadu an la ilaha illallah. Ngeten. Lek ngeten iki sanes kiblat niki. Terus hadis teng Bulughul Maram yang munini pun yuharrik asbu'ahu fis salat. Harraka yuharriku. Menika maknane ngobahaken. Mboten ngobah-ngobahaken. Sami kalih nazala turun. Dipun tambah tasdid nazzala yunazzilu nurunaken. Ampun dimaknai nurun-nurunaken. Kharaja metu. Dipun tambah tasdid kharaja yukhriju maknanipun ngetokaken. Ampun dimaknai ngetok-ngetokaken. Paham nggih? Fariha bunga. Dipun tambah tasdid farraha yufarrihu bungahaken. Jangan dimaknai bungah-bungahaken. Lek ngoten harika yahroku obah. Dipun tambah tasdid harraka yuharriku maknanipun ngobahaken. Asyhadu alla ilaha illallah. Cukup ngobahaken mawon. Ampun dimaknani ngobah-ngobahaken. Kalau hadis sahih Muslim juting. Riwayat juting kali riwayat yuharrik kalau dimaknai ngobahaken prakteknya sama. Riwayat ngobahaken illallah, riwayat juting juga illallah. Sami. Tapi lek niku saman maknane ngobah-ngobahaken. Malih tabrakan kali riwayat Muslim juting mawon. Dan kui sorope salah. Ngilmu sorope salah. Paham nggih? Kecuali kalau fi'il niku sampun mutaaddi. Lajeng dipun tambah tasdid. Jadinya taksir. Contoh, qata'a ngethok mutaaddi. Dipun tambah tasdid, qatta'a yuqati'u memotong-motong. Niku berkali-kali. Memang sebelumnya sudah mutaaddi. Kasaro mecah, kasartu zujaj, ingsun mecah koco, mutaaddi sampun. Menawi tambah tasdid, kasaru yukasiru, maknane mboten namung mecahaken, tapi memecah-mecah, memukul-mukul. Nah, harika niku lazim, mboten mutaaddi, maknanipun obah. Kalau ditambah tasdid, dados mutaaddi, ngobahaken. Asyhadu alla ilaha illallah. Kula suwun sedaya yang Banjar niki, nderek NU mawon. Kalaupun beberapa yang tidak NU, tetap berbaju tidak NU. Tapi monggo ilmu lan amale nderek NU. Dateng kawula, kawula dipun titipi beberapa putrane tokoh Muhammadiyah. Mondok dateng kawula. Sakmenika sampun dados ketua PDM, ketua Muhammadiyah tingkat kabupaten, alumni pondok kula. Putunipun Pak Profesor Doktor Malik Fajar, tokoh Muhammadiyah, ugi mondok teng kula. Kepingin bajunya tetap non NU, tapi amaliyah kepingin ahlu sunnah wal jamaah. Monggo para rawuh, watos mengke sedone tatsik sedo dengan status ingkar ba'dis sunnah. Sedo dengan status mengingkari sebagian sunnah Kanjeng Nabi. Sahabat punika setiap kali dipun perintah, sak rambut pun nggak pernah menentang. Mesti jawab nggih nderek sendika dawuh. Sami'na, sami'na, wa ata'na. Mesti ditampi. Mboten nate menolak. Dados sikap menolak Quran, sikap menolak sunnah, itu enggak dicontohkan sahabat dalam Quran. Menawi Dipun perintah nopo mawon. Enggak ada jawaban lain. Illa ayyaqulu sami'na wa ata'na. Niku sahabat. Quran mengamanatkan fakhudhuh wa ma atakumur rasul fakhudhuh wa ma nahakum anhu fantahu. Apapun yang telah disampaikan Rasul, ambil semua. Orang beragama punya prinsip, iki tak ambil, iki tak tolak, kuwi nabrak Quran. Sebab Quran perintahi fakhudhuh, ambil semua. Perkara di tengah jalan, boten kuat nglampahi, maka yang harus kita ucapkan, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ngapunten Gusti, kula dereng saged nglampahi. Jangan gara-gara gak iso nglakoni malah ingkar. Lah mereka yang terima sebagian, mengingkari yang lain, niku tasik dipun hukumi kafir. Wa yaquluna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'dhin ulaika humul kafiruna haqqo. Mereka yang dalam beriman berislam punya prinsip, nek iki aku gelem, nek iki tak terima, nek iki saya yakini kebenarannya, nek iki aku moh, aku ingkar. Ada sebagian ajaran yang diimani, ada sebagian ajaran yang diingkari. Mereka yang islami koyok ngeten iki, ulaika humul kafiruna haqqo. Tiang-tiang kados mekaten oleh Allah dinyatakan nyata-nyata kafir. Na'udzubillahi min dzalik. Terus pundi? Prinsip terima semua. Udkhulu fis silmi kafah. Terima semua. Sami'na wa ata'na. Perkara tibake mboten kuat nglampahi. Wong pangeran nggih mboten meksa. Qul kullu ya'malu ala syakilati. Biar masing-masing orang beramal sesuai dengan kemampuannya masing-masing. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Mboten saged nglampahi sebagian. Niki mboten dosa. Karena memang tidak dituntut harus diamalkan semua. Amalkan sebatas kemampuan. Tapi mengimani itu harus terima semua. Nah bahayane sebagian konco di luar NU wani menolak. Lamun boten nglampahi tapi boten menolak, tasik sae. Dan iki wis ora nglakoni lalu ingkar. Ampun ngantos medal saking NU. Muga-muga ceramah niki nyebar sak Banjarnegara. Terus mangke barangkali ada yang belum NU bajunya kersane. Memang dia nyambut gawe teng mriku. Tapi kula suwun amaliyai akidahe nderek ahlu sunnah wal jamaah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kula terusaken. Hadis Bukhari, kitab Fathul Bari, juz kalih, halaman 324. Sahih Muslim, juz setunggal, halaman 410. Inna raf'as sauti bizikri, setuhune banteraken swara zikir, kapan kuwi? Hina yansarifun nasu minal maktubah, nalika para manusa bubar dari jamaah salat fardu. Zikir dibaca keras setelah bubar dari salat fardu, namanya wiridan. Kana ala ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tradisi zikir keras niku sudah ada di zaman Kanjeng Nabi. Berarti Nabi meneng nopo wiridan? Halo. Meneng nopo wiridan? Lirih nopo banter? Banter. Hadis Bukhari Muslim. Tapi wonten golongan di luar NU mengharamkan. Lek enten wiridan langsung bid'ah. Berikutnya hadis Bukhari. Nomor 4377. 4377. Sallar Rasul az-zuhra rak'atain wal asra rak'atain. Saat musafir, Kanjeng Nabi anggenipun ngimami salat zuhur kalih rakaat. Asar ugi kalih rakaat. Summa qoma. Setelah itu Nabi jumeneng. Nabi menawi musafir singgah sebentar, kadang mboten nate wiritan, salam gek ndang budal malih. Wa qaman nas, sahabat orang-orang ikut berdiri. Apa yang dilakukan sahabat ketika bubar jamaah, posisi berdiri. Faja'alu ya'khuduna biyadi. Niki ja'alu af'alu syuru'. Faja'alu mongko padha tumandang sapa sahabat. Tumandang iku ya'khuduna ngalap, mengambil sapa sahabat. Biyadi astane Kanjeng Nabi. Yamsahuna padha ngusapaken sapa sahabat. Biha astane Nabi niku diusapkan kemana? Wujuhahum, ke wajah mereka. Santri kali Mbah Yai Mujtahidi salamanipun astane Mbah Yai dicepeng diusapaken teng wajahe. Kita menyebutnya sungkem cium tangan. Dan itu dilakukan sahabat ba'da jamaah. Nabi purun kersa mboten menolak. Sakniki teng Banjarnegara juga mulai ada golongan mengharamkan salaman ba'da jamaah. Wonten? Wonten. Mengharamkan cium tangan sungkem. Kula nate disowani tiyang Sidoarjo jam 1 malam. Ternyata penting sangat. Putrane kuliah teng Brawijaya perpajakan. Dipun pondokaken teng Merjosari saklere kula. Ternyata keliru pondok Wahabi. Ngertosipun wong niku larei penuh. 3 bulan mondok teng mriku, wangsul salaman teng tiyang sepuhe niku biasa. Sambil berucap, yah salamane biasa mawon, sungkem bid'ah. Sik 3 wulan baru rawuh, mancep doktrine. Salaman biasa mawon musafahah, cium tangan bid'ah, haram sesat. Bapake baru sadar, ternyata pondoke keliru Wahabi. Tindak teng Malang putrane dipamitaken, takon tukang ojek, padosaken pondok sing NU. Akhiripun kalih tukang ojek diterne teng kula jam 1 malam. Ngoten niku lho para rawuh. Ampun medal saking NU. Kita NU terbiasa menawi taraweh atau maghrib suratipun qul huwallahu ahad. Nggih. Niku pun langganan niku. Terus dipun kritik. Kuwi enggak enek dalile. Wong bolak-balik ngimami kok pakai surat kul. Dan kalau nggak ada dalil, bid'ah. Padahal niku Sahih Bukhari. Nomor 774. Anna rajulan minal ansor ya'ummuhum fi Masjid Quba. Wonten suwijine sahabat Ansor, wonten suwijine sahabat Ansor ngimami teng masjidku, ngimami teng masjidku Quba. Wa kana lan ono sapa wong Ansor mau kullama iftatahal qiraah, setiap kali membuka bacaan surat, iftataha bi qul huwallah. Dia mesti buka memilih surat Qul, kula wangsuli. Hadis Bukhari 774. Wonten sahabat Ansor ngimami teng Masjid Quba, saben wancine maos surat, dia pasti baca surat Qul huwallah. Mriki sami toh terawih. Terus ditimbali Kanjeng Nabi. Kene opo sampean kok maca Qul huwallah terus? Tiang niku jawab, inni uhibbuha. Estu Nabi, kula estu-estu remen dateng surat Qul huwallah. Isine tauhid, ganjarane sepertiga Quran, lan yo cepet jamaah seneng. Lah nggih. Nyangopo kowe kok maca kulhu terus? Tiang niku jawab, inni uhibbuha. Estu kula panci remen tengene surat kulhu. Akhiripun Nabi dawuh, hubbuka iyyaha adkhalakal jannah. Hubbuka utawi olehmu remen, iyyaha menyang surat Qul huwallah, iku adkhalaka dados sababiyah Pangeran nglebokne sampean al jannata mlebu marang swarga. Hadis Bukhari ini enggak main-main. Enggak ada amaliyah NU yang tanpa didasari dalil. Tapi pembenci NU nuduh-nuduh bid'ah. Hati-hati, para. Pesan kulo tetep NU ngantos sedo. Lalu menyangkut kematian. Ada sekian banyak hadis Bukhari Muslim yang diingkari oleh orang di luar NU menyangkut kematian. Satu, saur tanah. Saur tanah niku kenduri di rumah duka setelah mayit dipun makamaken. Wonten mriki? Wonten nggih? Bahasa Arabnya talbinah. Niku hadis Bukhari nomor 9417. Kanat Aisyatu radhiyallahu anha idza matal mayyitu min ahliha fajtama'a lidzalikan nisa'u thumma tafarraqna illa ahlaha wa khassataha amarat ay Aisyah biburmatin min talbinatin fatubikhat thumma suni'a tharid wa subbatit talbinatu alaih thumma qalat ay Aisyah ya ma'syaran nisa kulna fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul at-talbinah mujimmatun li fuadil marid. Artosipun hadis Bukhari 5417. Nalika ndara Siti Aisyah garwane Kanjeng Nabi. Angsal musibah keseripahan, keluargane sedo. Ibu-ibu muslimat sami kempal takziah. Bareng mayite dibudalaken dikubur, tafarraqna. Ibu-ibu sing takziah sami bubar wangsul. Illa ahlaha. Kecuali tinggal keluarganya, sanak famili. Wa khassataha. Dan orang-orang tertentu, petugas, Pak Mutin, sing nguburaken konco. Lalu Siti Aisyah amarat biburmatin. Perintah supados priuk utawi kendil dipun tingali. Enten apa? Amarat biburmatin min talbinah. Ternyata wonten talbinah, menu khusus untuk rumah duka. Talbinah niku dari kata-kata laban, terus dipun fi'ilaken. Ikut wazan fa'ala, labbana. Lalu masdarnya jatuh talbinah. Labbana yulabbinu talbinan talbinatan. Maknanipun susu ingkang direbus supados legi dipun campur kurma, dipun campur kurma ngantos umup. Cara mriki dados juruh. Rumiyin dereng enten gula, supados legi dicampur kurma. Naminipun talbinah. Fatubikhat, terus dipun rebus. Summa suni'a tsarid. Lalu dibuatkan bubur tsarid. Mateng, subbatit talbinatu alaih. Talbinah, juruh dari susu yang manis tadi dipun tuangaken, disokaken teng bubur tsarid, siap santap. Lajeng Aisyah dawuh, ya ma'syaran nisa kulna. Hu, monggo dipun lahapi. Monggo dipun dahar. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Estu ingsun Aisyah mireng Kanjeng Nabi dawuh, at-talbinah, daharan talbinah niki dihidangkan di rumah duka, mujimmatun ay muskinatun, iso gawe anteng ayem atine wong sing susah mantun kenging musibah. NU nglampahi napa mboten ngeten? Di rumah duka dipun masakaken nggih. Tamu-tamu dipun paringi dhahar, sami nggih. Aisyah ngoten niku. Dan Nabi dawuh itu menenangkan hati. Hadis Bukhari. Tapi tasik wonten konco di luar NU menawi ceramah menyangkut kematian haram masak di rumah duka. Haram makan bareng kenduri di rumah duka. Nanti mireng ngoten niku. Dalilipun hadis teng Bulughul Maram. Riwayat Jarir bin Abdullah Al-Bajali. Perawinya Imam Ahmad bin Hambal. Teng mriku dipun dawuhaken, kunna naral ijtima ila ahlil mayyit wa san'atat ta'am minan niyahah. Kami para sahabat memandang, kunna naro. Kami para sahabat memandang, memberi pendapat. Acara kumpul-kumpul di rumah duka. Ijtima ila ahlil mayyit. Lalu bikin kenduri. San'atat ta'am minan niyahah. Itu ratapan yang menjadi tradisi jahiliyah. Berdasar hadis ini, orang di luar NU melarang sortanah. Melarang selamatan kenduri di rumah duka. Bagaimana pendapat kita? Kita pakai Bukhari. Aisyah mengamalkan itu. Tentang hadis ini ditulis tentang Bulughul Maram riwayat Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal sendiri dawuh, "Hadzal hadis la asla lahu. Hadzal hadis la asla lahu." Hadis yang menyatakan kenduri di rumah duka, niyahah, tradisi jahiliyah, hadis ini enggak ada dasarnya. Di mana keterangan ini didapat? Hadis itu tertulis di Bulughul Maram. Keterangan ini ada di syarahnya Bulughul Maram. Karangan Imam At-Tarifi, juz setunggal, halaman 42. Imam Hambali perawinya dawuh, hadis ini enggak ada dasarnya. Nderek NU mawon baru. Yang kedua, bakdo dimakamaken lalu maos tahlil, kalimat thayyibah, tasbih, wonten ngoten niku. Maos takbir diniataken kangge sing sedo. Niku hadise Bukhari. Fi kitab Tarikh rawahul Bukhari. Halaman 184. Nalika Sa'ad bin Mu'ad sedo, Kanjeng Nabi rawuh takziah, malah ngimami sholat jenazah. Nabi ngeteraken ngantos kuburan. Sampai proses pemakaman selesai. Bakdo niku Nabi ngajak sahabat, sabbaha alaihi tawilan. Kabbara alaihi tawilan. Bersama sahabat di atas makam, mau tasbih panjang. Dilanjut bacaan-bacaan yang lain. Akhirnya ditutup dengan maos takbir panjang. Sahabat tangklet. Lima sabbahta wa kabbarta alaih. Kenging punopo, kagem nopo, kok mayit niki jenengan waosaken tasbih, takbir sakmono dawane. Cara mriki tahlilan. Nabi dawuh, laqad tadayaqa alaihil qabru. Iku mau mayite terjepit, terhimpit tanah kuburan secara gaib. Fakabbarna alaih wasabbahna alaih. Lalu kita pun baca tasbih, baca zikir, baca takbir. Fafarrajallahu anhu. Akhirnya kali Pangeran suasana alam barzakhnya tidak digawe jembar lapang. Hadis Bukhari. Nabi baca zikir tasbih di atas kuburan setelah pemakaman. Dan manfaatnya mayat langsung mendapat kemanfaatan, suasana jadi jembar. Niki lho, ngeten iki kanca di luar NU ngarani bid'ah. Bahaya baru rawuh. Kula jaluk wong Banjarnegara nderek NU mawon. Siap napa mboten iki? Monggo tetep nderekaken NU, senajan mungkin hari ini sirahe NU sik rodok mumet. Nggih ta? Betul napa sirahe mumet didik. Tapi sikile niki sehat kok. Cabangnya sehat kok. Rantingnya nggih sehat. Muslimat ranting nggih sehat. Banser nggih sehat. Tahlilan jalan kok. Nggih ta? TPQ nggih jalan kok. Kersane pun sing mumet bentang oleh budrek. Mengke kedap malih kan nggih waras gitu. Jangan gara-gara NU sirai mumet terus dengan mutung pure ra NU NU-an ojo baru rawuh. Kalau situasi begini ada yang kamu anggap salah, sungguh Mbah Hasyim Asy'ari nggak ikut salah. Bahwa Mbah Bisri Nggak ikut salah. Mbah Khalil Rembang, Mbah Bisri Mustafa Rembang, nggak ikut salah. Mbah Maimun nggak ikut salah. Wong sing salah wong siji, wong loro, lah sampean purik metu teko NU. Niki sampean salah. Pun menyangkut kematian. Hadis Bukhari nomor 2963. Sahih Muslim nomor 1672. Ya Rasulullah, inna ummi tuwufiyat. Duh Kanjeng Rasul, emak kula estu sampun sedo. Afa atasaddaqu anha? Nopo angsal, nopo kepareng kula ngawontenaken sedekah anha ganjarane kangge emak, jenenge selamatan kirim donga. Nabi jawab, "Na'am." Napa na'am kuwi? Iya. Pertanyaan kedua, afayanfa'uha in tasaddaqtu anha? Menawi kula ngawontenaken sedekah ganjarane kangge emak, napa ngoten niku manfaati kangge sing sedo? Manfaat napa muspro? Nabi jawab, "Na'am." Yo, manfaat. Pertanyaan ketiga, tiga-tiganya riwayat Bukhari, sedoyo. Afalaha ajrun? Kalau di Sahih Muslim, fahallaha ajrun. Kacek titik maknane sami mawon. Sahih Muslim, fahallaha ajrun. Sahih Bukhari, afalaha ajrun in tasaddaqtu anha? Nopo ibu kulo angsal ganjaran kalau saya mengadakan sedekahan anha ganjarannya kangge ibu? Nabi jawab, "Na'am." NU ngeten iki napa mboten? Yakin sing mati angsal ganjaran, nggih. Yakin amal itu sunnah, nggih. Tapi sik wonten ustadz di luar NU selamatan bid'ah. Muspro ra tekan sia-sia. Ganjarane ra tekan, ngoten. Nderek NU mawon. Lajeng hadis Bukhari malih menyangkut yang mati niki. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bukhari, Muslim, Sahih Muslim juz kalih. Halaman 370. La in kana yadbahu syat wa yuqatti'uha qita'an. Thumma yaqul idhabu bizi ila fulanah fa innaha kanat sadiqata Khadijah. Idhabu bizi ila fulanah fa innaha kanat jarata Khadijah. Wala in kana yuksiru min zikriha. Kanjeng Nabi punika menawi bertepatan tanggal hari wafatnya Siti Khadijah. Nabi menyembelih mendo, meragat mendo, yuqatti'uha qita'an, dipotong-potong ngantos dados kathah, dimasak, bareng mateng Nabi dawuh, "Ki paringno kuwi, kuwi mbiyen kancane Khadijah. Iki paringno kuwi, kuwi mbiyen tanggane Siti Khadijah." Sambil banyak menceritakan sejarah Khadijah. Wala in kana yuksiru min dzikriha. Coro tradisi no haul. Nggih. Setahun sekali bertepatan wafatnya fulan, enten haul, sodakoh sak mampune, sambil membaca sejarah orang yang dihauli. Lek mboten nate dihauli, kuburane ilang gek tokoh, iso-iso diganti wong Yaman kuburane. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bahaya. Orang di luar NU. Tasik kathah sing mastani haul bid'ah. Padahal hadis Bukhari Muslim, Nabi mengenang Khadijah dengan menyembelih kambing dibagi-bagi. Nderek NU mawon. Terus ziarah. Ziarah niku Bukhari 212, 216. Nabi ziarah sambil membawa pelepah kurma. Terus sampai kuburan-kuburannya kalih ketika itu. Pelepah kurma niku disigar dados kalih. Dipun deleh teng dhuwure kuburan separuh-separuh. Sak sigar, sak sigar. Sambil Nabi berucap, la'allahu yukhaffif. Muslim. Bukhari la'allahu an yukhaffif anhuma malam yaibasa. Ziarah diparingi godhong kurma teng dhuwure sambil berucap, muga-muga Allah meringankan azabnya mayit iki selagi daun kurma belum kering. Hadis Bukhari. Nabi ziarah, NU ugi ziarah. Nabi ndongaaken ahli kubur. NU ugi ndongaaken ahli kubur. Nabi ngasto godhong kurma. Wong NU blarak klopo nggih monggo. Daun sawit nggih monggo. Kembang sing wangi malah sae. Kenapa contoh dari Nabi godhong kurma? Teng NU dadine kok kembang kantil. Kembang napa jenenge? Kembang mawar macam-macam. Nyuwun sewu, segere godhong faedahipun agar Allah meringankan azab mayit. Godhong teles seger. Tapi godhong klopo, godhong sawit seger tok mboten wangi. Ing kamangka menurut hadis Nabi niku remen wangi-wangi. Malaikat rahmat ugi remen gondo sing wangi. Pilihan kembang, satu sisi kembang iku seger, meringankan azabnya mayit. Di sisi lain kembang niku wangi, diremeni malaikat rahmat, diremeni Kanjeng Nabi. Hubbiba ilaikam ilayya min dunyakum salas. Barang donya niku sing tak senengi telu. At-tib, napa? Wangi, wangi-wangian dan yang lain-lain. Contoh dari Nabi godhong kurma, dan mriki dadine kembang, karena kembang ada dua kemanfaatan. Enggak ada, para rawuh, tradisi NU tanpa dalil. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kok pakai doa tawassul? Nggih, keranten Quran perintah tawassul. Bukhari nomor 1009, Bukhari nomor 1010 juga mengajarkan tawassul. Bukhari juz 499 juga mencontohkan tawassul. Bukhari 1009 wa abyadu yustasqal ghamamu biwajhihi. Wajah Nabi menika putih bercahaya, wa abyadu. Yustasqal ghamamu biwajhi. Mugi-mugi lantaran nyebut wajah Nabi, pemerintah kok pemerintah, Allah perintahkan mendung nurunaken udan. Yustasqal ghamamu biwajhi. Nyuwun udan teng Pangeran kanthi wasilah nyebut pasuryane Kanjeng Nabi. Ngoten niku diwastani tawassul. Bukhari 1010, Allahumma inna kunna nastasqi ilaika binabiyyina fatasqina wa natawassalu bi ammihi ay al-Abbas fasqina fasqon. Ya Allah, kanthi tawassul Kanjeng Nabi kita nyuwun udan dateng panjenengan. Akhirnya Allah paring udan. Ya Allah, kanthi tawasul paman Nabi Sidina Abbas, kita nyuwun udan malih. Allah ugi paring udan. Surat Maidah ayat 3. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wabtaghu ilaihil wasilah. He wong-wong iman, sira kabeh takwa nang Gusti Allah. Lan lek ndonga golek wasilah. Nun sewu, tiang Jawa Timur padha-padha ndongane. Ndonga teng sandinge tempat sampah dan ndonga teng sanding makame Sunan Ampel nggih mboten padha, para rawuh. Padha-padha nyuwun teng Allah, niki nyuwune teng sanding barang najis, sing niki nyuwune sanding waline Gusti Allah. Ya Allah, kanthi barokah wasilah keramat Mbah Sunan Ampel, kula nyuwun Gusti. Niku jenenge njaluk teng Pangeran, carane njaluk kanthi tawassul keramat Mbah Sunan Ampel. Hadis Bukhari lho, para rawuh. Kanca di luar NU tasik kathah sing ngarani tawasul syirik. Tawasul bid'ah. Dikira tawasul niku minta pada selain Allah. Dikira tawasul niku wahai kuburan, kula njaluk. Mboten ngoten niku. Wahai wali sing wis mati, kula njaluk teng sampean. Mboten ngoten niku. Tawasul niku ya Allah, kelawan karomah Mbah Wali niki kula nyuwun ya Allah. Mboten enten musyrike. Wong nyuwune tengene Gusti Allah. Mboten enten bid'ah. Wong hadis Bukhari. Kangge kita tiang awam yang mungkin gak sempat apalan ribuan hadis. Timbang diapusi, mending derek Nahdlatul Ulama. Teng NU mboten kira kiai ini ngapusi. Sebab teng NU niku cara mewariskan ilmu, cara mengkader santri ben dadi kiai, niku kiai ini nyepeng kitab, santri ini ugi nyepeng kitab. Sama-sama nyemak ngaji Sahih Bukhari, kiai ini megang kitab, santri juga megang kitab. Krono podo-podo nyekele, kiai arep nambah-nambahi hadis gak iso, konangan. Wong santrine yo nyekel kitab, nggih napa nggih? Mengurangi hadis mboten iso, merubah-rubah yo gak iso. Taklim model podo nyekel kitabe, sorokan, bandongan, semaan, itu cara pewarisan ilmu yang sangat valid dan akurat. Dijamin kiai ini hadise 100 paribasane. Nyampe ke santri yo tetap 100. Enggak akan dikurangi. Benten, para rawuh, lek mboten mondok di pondok sing kados NU. Sing diajarkan bukan Bukhari utuh. Yang diajarkan bukan Bulughul Maram utuh. Bukan Riyadhus Shalihin utuh. Tapi pengurus yayasan yang berpaham tertentu menentukan kurikulum, menentukan silabus, mendesain materi. Nah, materi ini disesuaikan dengan keyakinan nih pengurus yayasan. Hadis iki ojo, hadis iki ojo, hadis iki ojo, dudu aliranku, ngoten, para. Sehingga alumni ini tidak bisa menerima hadis secara utuh. Teng NU Bukhari hatam, ngoten modele. Jalalain hatam, Mu'in hatam, Bulughul Maram hatam, Riyadhus Shalihin hatam. Modele NU ngoten niku. Mukhtarul Ahadits hatam, Jami' Shaghir hatam, Sahih Muslim hatam. Mulai alif sampai iya. Mulai lembar pertama sampai akhir. Kuwi lho pondok. Nggak mungkin NU ngapusi. Sebab carane mulang ilmu antara murid dengan santri, maaf, guru dengan murid sami-sami megang kitab. Deal? Deal? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pertama, harus tetap NU, insya Allah enggak ada satupun sunnah yang diingkari. Lengkap. Nomor kalih, Kiai NU di mana-mana telah melengkapi diri dengan ilmu alat untuk membedah maknanya Quran hadis harus pakai pisau bedah. Namanya ilmu alat. Nahwu, sorof, balaghah, mantek, juzurul lughah, ulumul lughah, terus usul fikih, lalu ulumul Quran, ulumul hadis. Kuasai ilmu itu, mengke si kiai itu mampu membedah maknanya Quran yang barangkali tersembunyi. Semua kiai NU ahli nahwu sorof. Boten enten kiai pengasuh ngeten iki, terus boten ngerti nahwu, boten enten. Lirboyo jagoan nahwu sorofe. Sarang jagoan nahwu sorofe. Sak ngi'rob ngi'robe. Rembang Leteh, nopo malih zaman Mbah Khalil biyen ahli nahwu sorof. Ploso ahli nahwu sorof. Nah, krono derek NU niku, derek kiai-kiai yang rata-rata menguasai ilmu alat. Dan itu penting untuk membedah maknanya Quran hadis supados mboten salah. Insya Allah derek kiai NU lafate bener, pemaknaannya juga bener, keranten gadah ilmu alatipun. Saged ngertos nggih? Saya memberi beberapa contoh, gara-gara mboten ngerti ilmu alat, maknane dados kacau. Dan ini sekaligus membuktikan betapa pentingnya kiai menguasai ilmu alat, nahwu sorof dan yang lain-lain. Contoh, sing Nabi qanata tadi. Hal qanata Rasulullah fi sholati subhi? Apakah Rasulullah qanata, mudhari yaqnutu? Masdarnya kunutan. Apa Nabi membaca kunut dalam sholat subuh? Jawabnya Anas, na'am. Ba'da ruku. Setelah bangun dari ruku. Saya pernah debat dengan konco sing boten NU. Dia tahu hadis ini. Tapi tetap boten purun kunut. Alasannya qanata maknanya berdiri lama. Karena sholat subuh hanya dua rakaat. Maka perlu berdiri lama, suratnya panjang. Sehingga dengan surat panjang, durasi waktunya imbang. Zuhur 4 rakaat 10 menit. Asar 4 rakaat 10 menit. Subuh 2 rakaat krono ngadeke dangu surate dawa ya 10 menit. Menurut konco sing boten NU niki, yang dimaksud Nabi kunut dalam sholat subuh, itu Nabi lek sholat subuh berdiri lama, baca surat panjang. Terus kalau bantah, kowe salah. Dalam Quran berdiri, maaf, dalam sholat berdiri ada dua macam. Berdiri sebelum rukuk dan berdiri setelah rukuk. Berdiri sebelum rukuk lama untuk membaca surat. Lah, hadis ini kalau kamu maknani berdiri lama membaca surat, salah. Sebab yang dimaksud Nabi berdiri itu ba'da ruku. Tak baleni. Apa Nabi baca kunut dalam sholat subuh? Anas menjawab, na'am ba'da ruku. Iyo, Kanjeng Nabi qanata setelah ruku. Berarti Kalau setelah rukuk berdiri nopo iktidal? Berdiri nopo iktidal? Kangge maca surat nopo kangge maca donga? Setelah rukuk loh. Mosok setelah rukuk mau surat? Kan mboten dah. Nah, ngeten iki para rawuh. Niku soal nahwu sorof. Terus nyun sewu tentang bismillah. Hadis Bukhari, Nabi mengawali Fatihah dari bismillah. Tapi hadis Bukhari juga fakanu yaftatihuna salata bilhamdulillah. Nabi, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali ketika jadi imam mengawali bacaan dengan alhamdulillah. Sing bener bismillah nopo alhamdulillah? Podo-podo hadis Bukhari. Jawabnya hadis Bukhari ketiga. Ya Aba Sa'id, la u'allimannaka a'zama suratin fil Quran. Hai Abu Sa'id, nanti baca salat kamu akan saya ajari surat Quran yang paling agung. Surat loh, bukan ayat. Mari salat kowe tak wulang surat Quran yang paling agung. Selesai salat, Nabi mengajarkan a'zamu suratin fil Quran alhamdulillah. Surat Quran yang paling agung itu surat alhamdulillah. Yang dimaksud hadis Bukhari, Nabi, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali mengawali bacaan dengan alhamdulillah. Maksudnya semua mengawali bacaan dengan surat alhamdulillah. Nama lain dari surat Fatihah. Paham napa mboten? Jadi bacaan sholat itu yang pertama dibaca bukan kulhu. Yang pertama dibaca bukan tabat. Yang pertama dibaca surat alhamdulillah. Nama lain dari surat Fatihah. Dene kaifiyai maca surat alhamdulillah, dene toto carane maca surat Fatihah, berdasar hadis Bukhari juga diawali dari bismillah. Nah, dengan logika ngeten iki nggak ada hadis yang saling bertolak belakang. Ngoten iki para rawuh, perlune mantek ngeten iki barang. Pun derek NU mawon pun. Mboten usah khawatir. Halo. Yang paling akhir, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. NU tasik pegangi kitab kuning. Kenapa harus kitab kuning? Di kitab kuning itulah termaktub, tertulis ilmu-ilmunya para ulama salaf. Yang ulama salaf itu dapat ilmu dari imam-imam madhab. Imam madhab dapat ilmu dari tabi'it tabi'in, dari tabi'in, dari sahabat, dari Kanjeng Nabi. Teng pondok niku tasik wonten sing maca muhadzab. Tasik wonten sing maos kitab Ahkam Sultaniyah Lil Mawardi, termasuk generasi kedua atau kedua setelah Imam Syafi'i. Teng pondok sik kathah sing maca kitab Muwatta tulisannya Imam Malik. Sik kathah tiyang maca Ar-Risalah tulisannya Imam Syafi'i. Sik kathah sing maca Al-Um karangannya Imam Syafi'i. Nah, perlune kitab-kitab kuning niku krono kitab kuning niku lawas banget. Ditulis oleh generasi keempat atau generasi ketiga setelah Kanjeng Nabi. Misalipun kita ngaji Al-Um, Imam Syafi'i piyambake angsal ngilmu antara lain saking Imam Waqi'. Imam Waqi' angsal ngilmu saking Imam Hasan Basri, tabi'in. Hasan Basri angsal ilmu dari Abdullah bin Mas'ud, sahabat. Piyambake angsal ilmu langsung dari Kanjeng Nabi. Niku lho perlune berpegangan kitab kuning. Kitab kuning lamun rodo anyar, ditulis 500 tahun yang lalu, 700 tahun yang lalu, kados Majmu' Nawawi, kados Riyadus Solihin, dan yang lain-lain. Tapi niku merujuk pada karangan sebelumnya. Merujuk pada kitab sebelumnya. Sehingga dengan ngaji kitab kuning, dipastikan ngilmune wong NU yang disampaikan kepada umat itu ilmu abad ketiga. Lah abad ketiga kados Syafi'i niku dapat ilmu dari orang sebelumnya, sebelumnya Kanjeng Nabi. Dengan kata lain, ngaji kitab kuning dipastikan sambung kalih Kanjeng Nabi dengan jarak yang enggak jauh. Kula wangsuli dari mana? Kitab Imam Syafi'i. Niki Syafi'i gurune Malik bin Anas, gurune Malik Nafi', gurune Malik Abdullah bin Umar, Nabi. Antara Syafi'i kalih Nabi mung kacek telung guru. Jadi cedek banget para rawuh. Sami kalih panjenengan ngaos teng mriki diucal Ustadz Fulan. Ustadz Fulan biyen angsal ilmu saking Mbah Mujtahidi. Piyambake angsal ilmu saking Mbah Bisri. Mbah Bisri angsal ilmu saking Mbah Khalil. Jenengan mondok teng mriki ngaji teng Ustadz niki kalih Mbah Khalil mung kegangan guru telu. Gurune jenengan Mbah Mujtahidi, terus Mbah Bisri Mustafa, langsung Mbah Khalil. Lah kita nderek NU terus ngaji kitab kuning sing lawas yang itu ditulis sejak zaman Imam Syafi'i. Kitab kuwi karo Nabi mung terpaut telung guru, para rawuh. Dengan kata lain, derek NU niku derek ilmu yang hakul yakin terwarisi dari Kanjeng Nabi. Makanya ulama jenenge orang-orang yang mewarisi ilmu Nabi. Al ulama warasatul anbiya. Penutup, menawi sama sekali mboten mondok atau emoh dengan kiai pondok atau emoh derek pengajian rutin yang pengasuhnya wong pondokan. Pokok yang berbau berbau pondok NU moh modern. Modern iku imma ke Muhammad Abduh, imma ke Wahabi Muhammad bin Abdul Wahab, dan imma langsung ke Amerika. Banyak doktor-doktor ahli Islamologi niku alumni McGill, alumni Harvard, yo ngaji Islam. Ada yang alumni Madrasah Babawiyah. Niku kepasturan, pasturan milik Vatikan. Nah, nopo alumni mriku angsal ngilmu agama, tapi gurune Yahudi. Sing mucal tafsir Yahudi. Sing mucal usul fikih Yahudi. Kampus kula UIN Malang nate ngundang profesor dari McGill Kanada, ahli usul fikih. Presentasi tentang kitab Asbah wan Nadhair. Lihai. Kami pun mengira kiai, para rawuh. Ternyata menutup. Presentasinya dengan kalimat "I'm sorry, I'm still Yahweh." Maaf, sampai sekarang kami masih beragama Yahudi. Terlepas ngilmu niku bener atau tidak. Oleh ngilmu teko non muslim itu memutus sanad. Enggak bersambung-sambung sampai Kanjeng Nabi. Bahaya. Lek tetep derek NU model jalur pondokan. Mengke munggahe ternyata saking Krapyak. Guru-guru niku. Krapyak Mbah Munawir. Mbah Munawir mbiyen murid Syekh Mahfud At-Tarmasi. Sami kali Mbah Khalil. Teng Jawa Timur ternyata angsale saking Lirboyo Mbah Karim, Ploso Mbah Jazuli, priyantun kali niki muridé Mbah Hasyim As'ari. Mbah Hasyim pas teng Mekah ugi muridé Ki Mahfud At-Tarmasi. Syekh Mahfud At-Tarmasi murid dari, nyuwun sewu, Said Ahmad Zaini Dahlan. Syekh Zaini Dahlan murid dari Syekh Abi Bakar As-Sato Ad-Dimyati. Pengarang kitab I'anatut Talibin. Yang piyambake ada sanad ilmu ngantos Imam Syafi'i. Imam Syafi'i nggak ada guru Imam Malik, Imam Malik nggak ada guru Imam Nafi', Imam Nafi' nggak ada guru Abdullah bin Umar, Kanjeng Nabi. Lho, ngoten para rawuh. Podo-podo kula nedha bakso. Iki nedha bakso. Tapi cara saya memperoleh bakso niki urute jelas. Kok kula angsal ke mriki, tumbas ke mriki, niki ke mriki, tumbas teng mriki. Urutane jelas, resmi, legal, halal. Sing niki moro-moro njupuk bakso ngono ae. Teko ndi? Tuku, mboten ngerti, kula royok mawon pun. Sanadnya enggak jelas. Urut-urutan dari mana bakso itu didapat enggak jelas. Pokok ono bakso ditedha ngoten mawon. Zohire podo-podo nedha bakso. Niki maling bakso. Sing niki sah makan bakso. Ambillah ilmu, nyuwun sewu, dari urut-urutan yang jelas. Barang niki mbiyen kagungane Mbah Khalil Rembang. Sekarang dipegang oleh Mbah Mujtahidi. Sah. Wong pancen priyantun king Rembang enek urut-urute kok. Tapi lek moro-moro barang yang dulu milik Mbah Khalil, tahu-tahu dikuasai Semprul, murid ya mboten, mantu nggih mboten, putu ya mboten, iki piye ceritane? Kok tahu-tahu ada di tangan Semprul, nggak jelas riwayatnya. Semprul megang barang yang sama dengan status maling para. Belajar teko Amerika, wong Yahudi yang dipelajari ilmu nih Kanjeng Nabi. Tapi bukan dia yang berhak secara syar'i mewariskan, mensanadkan ilmu. Kau dapat ambil dari dia. Niku dapat ilmu dari maling. Ayo tetep NU, tetep derek pondok, ben ngilmune sah lan ora maling. Yo bener yo sah. Oh, niki mawon pokok kesimpulannya NU mawon pun. Nggih. Semua ajarannya berdasar dalil yang sahih. Semua ajarannya berdasar dalil yang sahih dan bukan hanya sahih dalilnya, bukan hanya sahih teksnya, tapi juga benar pemahamannya, karena semua kiai kuasai ilmu alat, yang itu penting sekali sebagai alat untuk membedah maknanya Quran hadis. Bukan hanya itu, derek kiai pondok nggak kira diapusi, sebab ngajinya sama-sama megang kitab. Dan dengan cara ini ngaji pakai kitab, biar guru ini ngaji pakai kitab, Biyen gurune ngajak pakai kitab, kitab kuning, maka dipastikan derek NU niku derek ilmu yang bersanad sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi semakin mantap ke NU-an kita, tidak mengurangi semangat ber-NU, mengurusi ber-NU, kita bagian ranting ngurusi ranting mawon, bagian MWC nggih ngurusi MWC mawon, bagian PC ngurusi PC mawon, ra usah sok jadi pengamat. Ra usah sok jadi muhallil nahdiyah, analis NU, pengkritik NU, pengatas sektor ranting dadak ngritik PBNU itu ketemu pirang perkawis. Duduk kelasmu, Mas. Pun mboten usah melok komentar-komentar PBNU. Sampeyan tingali teng medsos. Kula mboten nate ngomentari PBNU para rawuh. Keranten kelas kula kelas ranting ngene iki mawon. Ngoten lho, paham nggih? Ayo tetap semangat ber-NU, ayo tetap nyebaraken NU, ayo tetap mengajarkan NU, dan kula suwun calon mantu ganteng kaya ngapa, sugih kaya ngapa, dosen pisan to. Lek ternyata NU, trimonen. Nggih. Kosok wangsule calon mantu, calon besan melarat kaya ngapa? Bodoh kaya ngapa? Elek kaya ngapa? Kalau ternyata ora NU, aja diterima. Leres nggih? Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Dalem izin badhe maos Hizib Nasor. Mugi-mugi Mbah Yai sehat, Bu Nyai sehat, sedaya sami selamat wilujeng. Pondok niki mlampah kanthi sae, berkembang kanthi sae, dan keluarga kita sedaya dipun jagi Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi NU diselamataken Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyuwun ingkang kagungan toya dipun bikak. Mangke badhe ngamini Hizib Nasr dipun tiup lajeng diunjuk. Sampun nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana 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 bi satwati jabaruti qahrika wa bi sur'ati ighathati nasrika wa bi ghairatika lintihaki hurumatika wa bi himayatika liman ihtama bi ayatika. Nas'aluka Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah ya Sami'u ya Qaribu ya Mujibu ya Sari' ya Muntaqim ya Shadid al-Batshi ya Jabbar ya Qahhar ya man la yu'jizuhu qahrul jababirah wa la ya'zumu alaihi halakul mutamarridah minal muluki wal akasirah an taj'ala kaida man kadana fi nahrih wa makraman makra bina 'aidan alaihi wa hufrata man hafara lana waqi'an fiha wa man nasaba lana shabakatal khida' ij'alhu ya sayyidi musaqan ilaiha wa musatan fiha wa asiran ladaiha. Allahumma bihaqqika fa ya ain sad. اكفنا هم العدا ولاقهم الردى واجعلهم لكل حبيب فدا وسلط عليهم عاجل النقمة في اليوم والغدا. اللهم بدد شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم قلل عددهم، اللهم أرسل العذاب إليهم، اللهم أخرجهم عن دائرة الحلم واسلبهم مدد الإمهال وغل أيديهم واربط على قلوبهم ولا تبلغهم الآمال ولا تبلغهم الآمال ولا تبلغهم الآمال. اللهم مزقهم كل ممزق مزقته من أعدائك انتصارا لأنبيائك ورسلك. اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا. حاميم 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 حاميم. حمى الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. حاميم عين سين قاف. حمايتنا ممن نخاف. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا محلا للبلوى. أعطنا أمل الرجاء وفوق الأمل. يا هو يا هو يا هو يا من لا هو إلا هو يا من بفضله لفضله. إلهي نسألك العجل العجل. إلهي نسألك الإجابة الإجابة. يا من أجاب نوحا في قومه سخر وحبب لنا قلوب الناس. يا زائدا لسيدنا الخضر في علمه زدنا وأهلنا وأولادنا وتلامذنا وهؤلاء الطلاب والطالبات من روضة الطالبين علما نافعا ونجاحا مباركا. يا من رد سيدنا يوسف على سيدنا يعقوب، يا من نصر سيدنا إبراهيم على أعدائه، انصرنا وانصرهم على عدوك وعدوهم من أنواع من المشركين والكاذبين والمنافقين والظالمين الحاسدين الماكرين. يا من رد سيدنا يوسف على سيدنا يعقوب، يا من كشف ضر أيوب، اكشف عنا وعنهم من أنواع البلاء والوباء والأمراض والآفات والبغي والظلم والنفاق والحسد ما لا يكشفه غيرك. يا من أجاب دعوة سيدنا زكريا استجب دعاءنا واقضي حاجاتنا، حاجات الدنيا بالميسرة والبركة وحاجات الآخرة بالمغفرة ودخول الجنة. يا من قبل تسبيح يونس بن متى أخرجنا وأهلنا وأولادنا وتلامذنا وهؤلاء الجماعة من ظلمات الجهل والبخل والعصيان. اللهم يا الله يا الله يا الله إنا نسألك بأسرار أصحاب هذه الدعوات المستجابة وبكرامة الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه وكرامة أبي الحسن الشاذلي رضي الله عنه وكرامة الإمام جنين البغدادي رضي الله عنه وكرامة الإمام الغزالي رضي الله عنه وكرامة ولي Songo khususan Mbah Sunan Gunung Jati وكرامة مؤسس جمعية نهضة العلماء Ki Muhammad Hashim As'ari, Ki Abdullah Hasbullah, Ki Bisri Sansuri وأصولهم وفروعهم وكرامة المجيز Ki Mahrus Ali Lirboyo ومجيزي Ki Mas Duki Mahfud Malang أن تتقبل منا ما دعوناك وأن تعطينا ما سألناك أنجز لنا وعدك الذي وعدته لعبادك المؤمنين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. انقطعت آمالنا وعزتك إلا فيك وخاب رجاؤنا وحقك إلا فيك. إن أبطأت غارة الأرحام وابتعدت فأقرب الشيء منا غارة الله. يا غارة الله جد السير مسرعة في حل عقدتنا. عدد الأدون وجاروا ورجونا الله مجيرا وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. يا واحد يا حليم يا واحد يا حليم يا واحد يا حليم. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام على نوح في العالمين. سلام على إبراهيم. سلام على الياسين. سلام على موسى وهارون. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Allahumma ya Allah biyahin biyahin ahilin ahilin ahyan sarahiyah. Jibrilu an yaminina wa Mikailu yasarana wa Israfilu amamana wa Izrailu wara'ana. Faman takallamna ilaihi qada hajatana wa man ra'ana habana wa man nazarna ilaihi ahabbana. Nahnu jami'an wa haula'il hadirun wal hadirat wa ikhwanuna min ahli ma'had Raudatut Talibin wa munkarun wa nakir imna tahta ka'batina wa ka'batihim hadha syarral fitnah, syarral musibah, syarral zulmi, syarral baghi, syarral hasadi, syarral sihri, syarral makri, syarral syaitan, biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma munzilal kitab wa mujriyas sahab wa hazimal ahzab, ihzimhum, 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 wansurna alaihim. Allahumma ya man sakharan nil li Sayyidina Umar bin Al-Khattab, sakhir wa habib lana quluban nas. Ya man sakhara al-jibal wa alana al-hadid li Sayyidina Dawud alaihi salam, sakhir wa habib lana quluban nas. Ya man sakhara al-jinna war riha wan namlati li Sayyidina Sulaiman alaihi salam, sakhir wa habib lana quluban nas. Bihaqqi innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udzubika min syururihim. Allahumma man arada bina aw bidinina wa aqidatina wa man arada bi ahlina wa auladina wa banatina wa talamidina wa man arada bi jam'iyyatina Nahdlatul Ulama wa man arada bi hadzal ma'had Raudatut Talibin su'an wa dhulman wa fitnatan wa tafriqan wa takhriban wa fasadan wa halakan wa dararan minal kafirin wal munafiqin wal hasidin was sahirin wal makirin, faj'al dairata dzalika kullihi taduru alaihim wa tusibuhum bihaqqi wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Wa idza batastum batastum jabbarin wa inna jundana lahumul ghalibun. Nasrun minallah wa fathun qarib wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Wa nunazzilu minal qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Nyarengi kula, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Bismillahi Allahu akbar. Bismillahi Allahu akbar. Bismillahi Allahu akbar. Aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli wa ala auladi wa ala mali wa ala ashabi wa ala dinihim wa ala amwalihim alfa alfi alfi la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Bismillahi wa billahi wa minallahi wa ilallahi wa alallahi wa fillahi. Bismillahi khairil asma'i fil ardi wa fis sama. Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi wa min syarri ghairi wa min syarri ma khalaqa rabbi. Monggo disebul, diinum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.